salat kuwi mau kanggo nyegah tumindak halal lan mungkar. Jajal sindene nyatet to. Lagune kepeling beto deling karo Purwo Madusana. Ya bener kan. Dielingke kan. Sing urung padha eling supaya eling marang Purwo Madusana. Eling. Mbeuske marek mereng-mereng. Pemimpinnya kena dalam rumah kan. Kon. Yang penting bom. Jajal buka kendang tak sentak moji.
Saiki Sekar Bima kuwi prayagane nom-nom pinter-pinter cerdas-cerdas. Temenan kok. Melu Sekar Bima ora cerdas kok ya. Gampang lara untuk. Berkanggo atuh lara untuk. Anggo ben untune mari. Cocok bocah kae pemimpine, tapi bocah aku sing ngefan lho. Sikus. Sing anggar ngomong sekolah boleh sing ditiru tetep pelong gitu. Sing anggar bocah kae temenan ya yang ngangeni. Kadang-kadang gampang dilombo. Bocah nerimanan. Ngomong apa ora tuh jengkel yang paling seneng mulai ngedok. Disalahin nang batire ya ora kesu. Karo menunyung nang Purwokerto diambiri bocah telaga. Kok disit lho medan disit. Wis ora kok ora medan-medan. Yo kang wis ora sedelaman iki. Wis ora kek kang mudinteni nang pedale ora. Yang ana makagari mangkat ngar mungkuri. Ya terima. Oh, kan nyalai bae disare iku kena pengawak punta dewa ya ora terus. Wis perkara mangkat. Tawer dilebur. Ya kendangnya kendani. Yang arep mangu. Sebulane nang buri pada tayungan dalah. Ya ora jengkel. Wis meteng-teng jane nang dhuwur monto. Nyong ngapari kakang. Ya ora bareng besang dari nyong salam boko. Ya deman. Pokoknya lah bocahnya luar biasa lah. Anggane sudah dia nerimanan. Pengiki kancane semangat kabeh. Ya iya Pak Dirun Rawu kono. Asalana Pak Dirun yang seneng. Penaya ganggu mesti tak jamin semangat. Penontonnya tesi kata boten bagus. Intesi betah negari sinten mawon disalami ucapan terima kasih. Nggih, niki tesi kata sinegani, Pak Kades Erik ugi tesi negani, ugi Bapak Manten Grendeng pasali mendong tesi negani. Nggih, kaki midik genah niki. Niki kok manuver. Sekeluarga besar mana? Wong apa meneh nang kene wong Cilacap ben nusul Pak Pimpinan Bandar ya nusul. Nggih. Mas Betor juga. Niki genah. Semangat banget kok. Ini dia. Iya, Bojan. Halo, Bos. Iya. Betul apa maneh kana wayangan asinden lho wong nyong lagi pre ditular. Oh, wes. Ya semua ngisone. Urung ngene. Tutup lawangku. Beton. Tulang gonku kan dari Wiwin Mbak. Ini tinggi kok. Ganti apa? Cecer ya. Nah dari sinden bayi jago melu wayang ya mau ngerti lakon atau ngerti garapan orang. Yes. Apa-apa gue yang mau apa-apa nabuh, kenyong nabuh. Berstory. Orang apa-apa. Kayak kan, sambil zaman corona bentolannya mulai betor mah dari cucuk kan. Lumur ya kan? Iya. Itu bebamu kalau betor ke pertama, wah aku bisa mirip kainin. Ini kapan? Pak Surya murah senyum bareng urut malah sebulan itu si dulur mbak satu ya dulur siapa maning Gus Pak Komandan Kopiru nih kita sinegani. tapi kalau nasi paling pangestu kan semangat siapa maning itu Pak Kopiru Pak Kades Bumi Rejo. Matur nuwun Pak Kades. Bos Darwis, Darwis saking Mas Bundar. Kang Rasikun BKWK ugi. BKWK terus Pak Budi ugi. Komandan Saking Kalipong nih kakak ini penggemar Mbak Menti Kang Pemilih Kardi Gulmarset Sayuri. ya orang bareng Arun ngerti kok asal Arun boleh ti Arun pengiki Arun mah kenal
Tuh kalau iku Mas Panggung, kepundi Mas Panggung. Kemudian Mas Panggung. Jane harus rombonganmu apa rombongan siapa Bu? Apa freelance? Oh, isi freelance berarti ya Gus? Iya. Ya apa-apa. Yang penting kan nganggur di kereta belum yang mahal. Irma nggak nganggur kereta belum ya. Lima orang bermain panggung itu senang banget panggung. Panggung kokor. Sebulan doang di Bintang Namia senang banget. Piye sih ujar gua apa teh ibu negara, ibu negara. Piye malah biayanya separuh. Eh, sing jenenge paweweh aja mikir menawa nasi ikhlas. Oh iya iya. Ora dari ikhlas ditakon ki wong memang sedekah itu juga karake sendiri ikhlas. Hubungannya panggungnya jadi pada nyanyi. Jadi mau main ngomong, ngomongnya siapa lo? Ya, dia kayak Penting bobo. anjing. Umpamanya Immanuel pengaruhnya mau nyalain dibanding-bandingnya jelas beda. Oh iya. Yang gurunya dia mulai nyalain cenderung aku. Kapasitas. Immanuel pulang dipaksa aku nyalain ke rumah lu dari zaman mulai. Di bawah lagi takarannya juga kalau duitnya keikhlasan. Kayak itu malah sederek. Saya nggak ikhlas ya. Rombongan pokoknya itu malah sederek. Dia sebenarnya ikhlas, dia berbarang apa ikhlas dia ngerjakan itu menang. Pak Bumi sesi lenggah, sinten mawon. Wah, mau si kakak saking Banjarnegara itu pengeluaran Mbak Kenti. Matur nuwun. Karena pengurangannya dari Gaul, Pak Suwito saking Madiraja di Desi Negani. Matur nuwun. Sameneika kula nyuwun Bulik Sophia supados bobo saking Gunung Rawasonten dereng dipun aturaken mangke sak kuplit sak ketoprakane. Ya, cocok. Monggo Bulik kaliyan Om Sudarso. Sesepuh rumiyin dipun apusi apunipun. Bukete Mas Yoman. Langsung ketoprakan apa bawa rumiyin namung derek mantap. Bawa riyen mari terus ketoprakan. Cocok. Surga semangatnya. Beusi dan semangat. Ampun kelas. Ajakan tingkat. Dari tengah teh udah. Saking semangatnya yang sudah. Udaranya menjual apa maksudnya ini? Iki lah dadi rapi sudah lho. Ini aku kesuri mau sudah. Apa biungnya Heri. Siapa bolong. Heri dari tambah cantik kita. Heri beredar. Ngomong sudarnya ndelenganake utawane ngrasakna urip anake bingung. Primen dulu. Rumah sandosa gemenge seni karo banci. Aduh. Merkonsop bayine maju gede polahe aneh-aneh iki mikir ora daku anak wong nyong sing lukis ya aku anak teh nyong suwe-suwe miris. Aja sengit bulan karo wong itu. Aku nangis hatiku. Lagunya juga karena sudah. Kalau udah ngomong mah. Ya.
Apa ngerti ya Budi? Orang gumune iki kan kanane ku. Yang gumune yang kenti kok. Jaldar kenti nganggo klambi apa? Takon kan di sing tuku. Kok gak Dar, sewu ya, karwane jenengan tunanetra ya, Dar. Nggih. Bang dari jenengan sare apa bumbune ora kewali. Iya ora. Mau kewali kok, Dar. tahu mau wah. Jare aja di pengantin anyar kaya iki Budi. Sudah turune muju ngidul. Sing wedok kan padha-padha ora weruh muju ngalor. Mau pikir-pikiran orang lebih kenal sekarang. Iya. Jadi pokoknya bosone Sultan nang raine Sinta. Lah, mustakane dalane Sultan nang pokoknya Sultan. Sultan ngomong iku ngene ya cerita nang drama kan yang di balang. Oh iya jelas. Jangan Jelas. Sayang, bibimu kok halus sekali ya sayang. Wong barang kewalik, Sultan orang ngerti bokong dilus-lus. Dan dilala wong wedon pengantin anyar sing wedon mules terus ngentut. Berang ya mabuk. Kamu nggak sikat gigi ya sayang. Ibu Sultan. Nah kok bisa terus ketemu bil? Lunak apa dar lalor apa dar? saya orang kue ditakoni yang iki siapa sayang anu kue aja kuya andine ya ya Oh dibilangnya ini. ya kok kekel ngomong Nong sing dalang berawani pelawak kewali. Wanu kewali sih dane terus muncul ngalor tapi ya dar. Muncul ngalor. Bisa ngerti sing marai kayak kuat ya dar. Orang gampang-gampang dari undang ngalor mah wis dipecoki. Nah, gue. lah kok lu ana laler ngono Oh, jare kuat sombong dar sing marai dar. Ora lah hati melas. Wis tampil lah buat wis. Kuliah aja buku mereka. Pindah gua pada kepengen Sultan yang Sultan. Nanti bilang oleh Sultan. Oh. Niki tolong sarane pengawak asem. Sinapa niku Budi? Pengawak asem niku anggere ana wong nyawang Sudan niku rasane kemlecer. Melecer. Iya ana sing kepengin gepuk kan. Oh, jadi pada saya oleh Sultan. Sayang dong. Ya wong iki jeneng nenteni di sing sayang maring Sudan dene ngap. Nyong bae nyong. Ini tak sembunyi dar. Kene. Karo Budi. Ini. Mana dari prank? Tak tampang nang ngedar. Nyong ora nyampi lora dadak. Ini tak sabar orang ngatur, Sultan orang ngatur. Nah, ngene. Benar serap main. Mungkin sudah lucu. Lucu-lucu banget ngawi. Sindenku tersawer saya katakan. Dirolu pakai apa? Jadi barokah. Penajadane selawen ya. Tumaning kita. Orang tahu-tahu kok. Yang wong iki bahagia banget Bang Sudah boleh. Kok dari kayak gini kok. Kan dolanan bocah. Yang sana wong iki pokoknya. Main dolanan Sudah. Caranya derek sayang kesayangan. Hah? Nyanyi gue? Ya. Ya kok, itu. Tak sabar dong. Oke siap. Kan pasti. Sapi.
Masa ketoprak iki nonton? Ketoprak yo ora diutang. Serius ya? Aku mikir inggonmu dicolong karo si watu gunung. Kalau menikah isunipun namung saking solahipun watu gunung lho Kang Mas. Yen pulang langga di Sengoro bakal kakon watu gunung nyolong kowe. Kang Mas, panjenengan priyo? Aja kasih. Kenapa mbok pria ini? Kanak-kanane lah. Kakang Rosopo. Yen wong koyo kowe. Nganti kaya dicolong karo watu gunung jebul ngono. Yen ora ngono sing lanang kowe lunga sak geleme tak ibaratake nisor mejono iwake kurang blonjo adol awake. Saya tegel. Panjenengan teko ketika mekaten. Wong sing nulungi kowe yen ora lunga. Karepe karo kowe. Semua aku nulungi kowe. Wis bisa mlaku kaya ngono iki. Iku malah sapa aku bakal jalan wong kang teko. Ketoprak ini kok kayu patang bulu ya. Bisa lelo bengi ya. Sudah niku napa-napa domong dan kepenak dino. Luwes Terus niki. ngapa-ngapain saya luwes ketoprak ya luwes. Wong nate kali kula niku langsung saking Jakarta Mas gareng Lagi. Mas. Batal. Wayahan kang mantep dilalap batal. Kali makan ke batal batal tekan niku batal temenan. Dan dilalap kula bali niku saking mrika niku numpake mobil main bareng saking Tegal dugi Wangon niku numpak bis umum. Lah saking Wangon dugi Mungan niku numpak kol pickup ben nunut bakul janganan. Nek bisa nyata dan dilalah karo ngenteni ana mobil mari udah digunakan tempat raja dhewe kan wong pasar merek karo ngcungi duit mung sudar. No, kan. Ya apa sing nyomeli kowe ta? Malah nyugar dari wong ngemis karo kowe. Pantes yo kayane pantes yo karo. Sik. Jangan Apa bangun. selebriti masa ngemis ya? Tapi jangan lupa waktu niku jangan lupa kentengan apa-apa niku. Ternyata ya ngomong saya rugi, nah jangan kayak niku tapi jangan pesisilan orang pantun. Dilalana bakul songan libat, ternyata takon ju, kamu sekali bakul lagi, kayu mak tamu, ngomong-ngomong. Sengikat pun jajan bae. Tapi sudah niku pinter nyona bakul cara sudah dodol rambutan wong pinter niku. Udah sepur niku bridal. Yang sudah Kayak si badano kan tubuh ya bener. Nyong satwa apa kene bayar kalau mudah-mudahan anu dilancarkan rezekina, dilancarkan dipanjangkan umurna. Nyong yes mau. Moga-moga dilancarkan ihna, dilancarkan modalna. Lalu pada belian apa ya? Cara aku dan sangat meledak banget. Habana sudah kami Orang
Mas Sudah. Keluarganya lama satu ya Jemayem. Saking Lampung mugi kakak banget 150 keluarga. Sengaja maning pengantinnya. Primer. Adem banget pengantinnya. Sing lanang ganteng, Ya. sing wadon anteng. Ger mlebu kamar, akeh sing ngicen. Bareng weruh aku terus ngalih. Oke, Cak Kirun. Oke, dengar kalau ngarepe kurang konsisten gue. Kok ngarepe becel masa buline nganti. Sing lanang ganteng, Ya, sing wadon anteng. asik. Ger mlebu kamar, Ya. akeh sing ngicen. Ya. Bareng weruh terus ngalor karo menceng. Aman tanpa Menika perwakilan saking Polsek Karanganyar badhe kepareng pindah panggung. Monggo. Sasana Pandaya Swara Katur ingkang sampun kaping siji monggo Pak Kodirun sinten ingkang badhe mewakili saking Polsek Karanganyar kondur menapa dereng menawi dereng nggih. Monggo Pak Darsono menawi sampun Pak Kodirun. Pripun bagus? Inji Bapak, wah matur nuwun sampun damel support dhateng kanca-kanca kula sekar bangga. Otomatis iki dan yang kudu Kang Jayeng. Oh nggih. Nggih betor bareng iki. Betor bunga banget kok. Monggo Mas Datar. Kali Pak sinten mawon sing rawuh banget. Oh nggih. Kedekatan iki Mas Jayeng iki matur nuwun. Gareng
karenanya ya. Karek gaul. Oh, gareng Oke, gareng pelajaran gareng kita ogir sih. Khususipun komunitas tukir niki. komunitas pikir itu minta kudu tansah dipikir Apa dalam namanya Immanuel Manuel. gimana boten bibit boten Iya. bahaya Iya, lagunya nopo nih Pak Komandan lagunya ini lagu kesayangan nih. cocok Apa bagian ini? Apa ini? harus senang cari Itu amun supaya itu anu Pak Mas Gareng wonten dalu Bapak tanggal 11 Agustus. gimana Nah, iya. oh iya siap Masalah iya. catetannya kan ria sih 11 Agustus. siap Kali Mas Tumis derek ya. Mas Gareng Daul dan derek Kijang. oke Tor, siap mau beda. Gerak nyawer. Asal iku hebat orang Soalnya lagi ini kok nyawer. teman kami apa Tor? Oh, enggak yo. Mumpung nang gone dhewe. Perkara anak-anakane ora gremok sang benang kene yang ngono. Kanthi sing murbawa sampeyan Tor. Jadi aku yang lagi foto karo Kang Beto ya akhirnya magang ini. Rene ya. Tenang mau baku lah bubar karo jam pinten-pinten boten apa-apa nu per iki tur arep prei. Adar kula mriki anu boten madatan wong kula nunggang ubi. Tombek kok. Selasa susut gampang. Mamir gone Tino ya gampang. Iya, gampang speed. Yuk. Terus nang. Nanti. Perwakilan dari keluarga Mas Tito. Saya yang boleh sedulur yang boleh berkujo.
Bos, Wonten dawuh. ini kan pengantinnya saka Jawa Timur, Nggih. Kediri, Lembo itu Nganjuk, Dengan Nganjuk. Ngisor dhuwur. Oh. Nah, iki jadilah iki, Mbak Wiwin. Wiwin mengalor. Langgulung. Bocah gulung jadilah. Dewekan apa barengan? Dhewean ae lah. Oh, dewekan.